Ya, bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok gak ono sing nggawe maskeri? Sehat kabeh ya. Sehat kabeh ya. Pak, nek virus iku gedene sak pira, Pak? Sel, atom, bakteri, kuman, mbak cuwilik nemen ya. Nek kira virus itu kira cilik sak pira? Seberapa kecil? Ukurannya apa itu? Nek kita paling kecil kan milimeter. Kira-kira seberapa ribu kali 1 milimeter? Kira-kira pira rek? Upawa nganggo kaca pembesar, kira-kira berapa ribu kali ketok virus itu? Pira sak pira? Nah, arek lanang-lanang kan ganggu kaca pembesar lagi kaca penembus. Mas Yokon jilbaban tetap dipendeli ketok jerone. Arek-arek iki. Memeti ya. Wedhus ta kon di memeti. Nek wedhus titik ya. Tapi Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan menjaga Malang semuanya ya. Sebab serem mana perang dunia sama virus corona. Nek perang dunia kari jelas gelut karo gepuk-gepukan ya. Tapi nek virus kate gepuk sapa kon? Jadi kehalusan sama kekasaran lebih kuat mana? Yang besar sama yang kecil lebih kuat mana? Lebih kuat yang kecil. Bukti ini virus ya sudah apa-apa no ya. Lah saiki berarti yang terkecil itu semakin lembut berarti dia bersifat dari jasadiah menjadi rohaniah. Jadi urusannya kon saiki kena virus agak virus itu tergantung Gusti Allah langsung ya agak mulane sing akeh wiritan sing akeh njaluk Gusti Allah cek selamat kabeh ngene rek ya. Lah virus iku yo macam-macam rek. Corona itu bisa diambil dari kata korun. Corona itu artinya wong konglomeratnya Fir'aun. Jadi nek kon kakean badok, kakean materialisme, kon kok kena virus kon di. Dan aku ndelok sing gawa virus nang bumi ku duduk malaikat Israel tapi widodari. Mek pure ngene iki kena kabeh telpok ngono. Tak dongakno kon nek widodari teko rene rabi karo kon ganggu virus. Nek gak oleh yang ndelok-ndelok iki wetenganmu ya. Nek gak oleh-oleh ya ndelok angger kok jemok gak muni mbek wis lumayan. Nek kira-kira kok jemok kok muni mbek berarti aja kok rabi ngono ya, berarti iku ya. Ngono ya. Mulai saiki kita mulai semua dengan tawakal kepada Allah. Ya, Al-Fatihah, mari ngono 3 kul, mari ngono ayat kursi. Terus nanti saya minta tolong Mas Jijit, Mas Doni untuk membantu saya. Terus ayat kursi pada kata-kata wala yaudu hifdzuhuma diulang 9 kali. Gak ono aturane, gak ono syariate, pokoknya gawe nendesno ati ngono tok ya rek ya. Oleh to ya. Jadi misalnya kau nang arep I love you gak percaya, aku iki I love you temenan. Cuk ngono ya. Upamane ngono lho. Kandhani gak percaya ngono iku ya. Jadi nek syariate gak ono rek kok ping 9 gak ono, aturane karo Kanjeng Nabi gak ono, cuman digawe nandesno ati, mantepno ati lah gak apa-apa sih dibolan baleni ya. Wong I love you dibolan baleni. Wong I love you ditambahi full barang kok. I love you full. I love you pol rek, pol wis to. Wis sak jaran wis pokoke. Ngono ya. Ya Allah lindungilah anak-anakku semua ini.